Terus kita peringati nek Selo tanggal 5 dek ya. Selo nggih. Nah, kalau Dzulhijjah besok tanggal 6, Dzulhijjahnya besok tanggal 6. Cuma mriki biar kadang acara niku dempur, kadang acara ini berbarengan, biarlah ini kami mengambil reuni sekaligus haul masyayikh kita Kiai Haji Anas Al Ayyubi diperingati setiap tanggal 5 Selo. Mugi-mugi sedaya kita niki angsal barokah beliau. Amin Allahumma amin. Terutami ilmu yang sudah kita serap dari beliau dados ilmu sing manfaat barokah. Yuga kula panjenengan sedaya didadosaken yuga ingkang soleh solihah, berakhlakul karimah, ahli ibadah, ahli maos Quran. Lan muga-muga kula panjenengan sedaya dados tiyang ingkang kuat imane, kuat islami, lan kuat NU-ne. Amin Allahumma amin. Kangge acara paling akhir nggih menika Mauidul Hasanah dipun tutup kalian doa ingkang badhe dipun sampaikan Al Mukarram Romo Kiai Haji Muhammad Maksum Zubair. Ananging saderengipun kula lan panjenengan sedaya midhangetaken pesan-pesan saking beliau, kula selaku penata acara wonten siang menika mbok menawi wonten salah dalam bertutur kata kula nyuwun agungi pangapunten. Saking kula, kula akhiri, ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Romo Kiai Haji Muhammad Maksum Zubair wekdal kula sumanggaken. Allahumma sholli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para masyayikh ingkang kula hormati, Ketua MWC NU Porong, Wakil Ketua MWC NU Sukodono yang kami hormati, juga segenap alumni santri, juga ada hadir pada pagi hari ini santri-santri yang dari Buduran di bawah pimpinan Gus Hendra. Ini dereng kesebut kayak wau niki santri ini anu Mas Torik. Juga santri-santri yang ada di belakang ini yang saya hormati, saantawis mawon niku pun cekap sajane. Kula saking ndongaaken mawon matur ngeten. Sing kula kaget niki saestu Abah Sugi bahasa pun beda sakniki. Ono emotional question. Semakin maju. Allahumma sholli ala Muhammad. Terus ya Abah Agus ngisi ten kula. Setiap kata ono dasare. Tokoh, tokoh Sidoarjo kurang sak jangka tok tip PC sampe sak kilang tok. Niki sing diarani barokah. Nek kata MWC dengan jauh ping gangsal keturutan ini. Wonten daya perkara mulai zaman singin wis ngene maca hizib niku. Sakron pun gelali niku. Sampe takon iki. Sakron hizib langsung dari Mbah Idris, Mbah Hasim ke Abah Anas langsung. Abah Anas gitu wonten kula panjenengan sing dijasai sing ngene. Termasuk Abah Sugi iki. Cok maneh arek padha santri ini. Jin ya malas kepethuk. Cetok. Maneh tingkat MWC. Apa ditena apa, Pak? Mas Arif tidak jais. Yo ping gangsal keturutan. Tapi yo opo engko kan ngoten lah saken sing antri. Matur suwun dumateng kerawane kanca-kanca masyayikh, juga para alumni semuanya. yang tidak bisa saya sebut satu persatu pada acara malam hari ini, sore atau pagi ini, siang ini. Ini memang rencana dari keluarga Nurullah Kiai Haji Anas Alayubi. Di samping kirim dungo utawi menghauli beliau karena sudah sampai atau bulan wafat dari beliaunya, yaitu di bulan Dzulqa'dah. So kalau hari atau masehinya beliau itu 9 Januari, itu yang saya tulis. Ketika beliau wafat, saya ini bersama Abah Dayat. Iki eling sejarah. Hari kala niku beliau sudah parah, pun sangat, tapi minta, "So aku tolong mbangunno masjid." Bahasa seperti itu. Terus pundi panjenengan tasik sakit? Beliau tidak tidur di bayang atau di dipan, tapi tidur di apa, di bawah. "Saiki dudukno pondasi. Pokoknya apa carane?" Akhirnya kami berembuk, dibuatlah seremonial duduk peletakan batu pertama. Itu hari Kamis tanggal 9 Januari. Begitu selesai, saya diperintah lagi sama Abah Dayat almarhum, "Kon budalo ambek Kaji Dayat iki nango Kediri, nang Blitar, nango Blitar. Obatku kali situ mau Blitar." Nah, karena perintah, tapi kalau pun deg iki dino Kamis, arek malam Jumat biasa ini tenang, soalnya ningali kondisi pun drop, sudah parah. Akhirnya kula nggih bidal, mung dikengken mundur, mbok menawi iki sing jodoh nggih, Pak. Bidal kula kali Abah Dayat menuju Blitar. Dereng nyampe Blitar, mungkin melewati Batu kate Ngantang niku, Pak. Sanes Ngantang, putih Karangkates niku, Pak. Nggih, daerah mriku. Panjen ada telepon masuk bahwa beliau sudah innalillahi wa inna ilaihi raji'un, kembali ke haribaan ilahi rabbi. Mpun mboten nutup, mboten kula terusno, balik. Balik datang Jatirejo. Seatan. Ternyata niku isyarah kanggo kula. Perjalanan nang Blitar, kula boten tutut nang Blitar, tapi uga kula sing ketemu Blitar. Amin Allahumma amin. Terus do perjalanan kali uga kula niku, oh kan tutuk Blitar cek ada. Lancene lahir uga niki sing ngeten ceritane. Lahir karena bagus nek boten lepas. Wis ari-ari ini tak gawa, so. Ari-ari itu biasa lak dipendem. Dipendem, dibarengi lampu macam nih. Kalian bagus dibetok. Apa yang betok nih hari-hari ini? Tutuk kali gede diuncal nang kali gempol. Loh, pundi ku apa nu? Kalau tak ngeliat, pundi hari-hari ini? Dibucal ten kali gede cocok, ngeten tok kula alhamdulillah. Ngene iki tebih balen dan Allah, ya Allah. Jadi setelah pulang, beliaunya meninggal pada hari Kamis malam, tapi Kamis itu sekitar jam 10, 11 kurang dikit menjelang zuhur itu beliau wafat di tanggal 9 kalau Januari, kalau bulan masa hijriahnya bulan Dzulqa'dah, kalau tanggal 6 Dzulqa'dah. Sehingga pada pagi hari ini di samping ngekholi beliaunya niki ampun selo niku nggih, pun selo Dzulqa'dah, bulan yang dimuliakan. Nah kula alhamdulillah terus sejak kholi niku wau sekalian mengadakan reuni. Kula niki nate melampah-melampah, Mbak. Ten etrek niku. Ana tulisan ngeten. Tak eling-eling, apal sampai saiki. Tak tutno teko mburi. Tulisane ngene. Ana gambare wong wedok ayu. Ana tulisane, "Jangan panggil aku mantan. Panggil saja aku alumni. Barangkali bisa reuni." Iso kena kayak status ini. "Jangan panggil aku mantan, panggil saja aku alumni. Barangkali kita bisa reuni." Loh, saiki reuni. Iku bocah Khalil iku asline ono. Ditembak Tri, Mbak Tri nomor 2. Ada tak sebut ya apa iki? Gak ono arek. Ono pasale. Oh, gak. Ono. Nek bulan Selo iki tanggal 5 dina iki. Ya iya, bulan Selo. Nek melok Selo dina iki sedene. Mantane wae. Ya Allah. Njene banyak kenangan. Aku niki, kula niki nate maca surate santri lanang dan santri wedok. Ngeten di antara kata-kata, "Adinda, maukah kamu menerima aku yang jelek ini?" Aku wis iki puitis tapi ngaku elek. Jare sang wedok, "Emo Mas, wong anjen wis elek." Aja ngono jarku iki. Iki sorotan iki. Ya Allah. Masya Allah. Kalau tinggal iki anjene sevisi itu memang ketika di perjuangan itulah yang biasanya bertemu jodoh yang sevisi. Sangat jarang pelajar, ya ada sih. Saya rata-rata kalau tinggal ini bagus. Ini santri putra sampai santri putri ini. Duh koyo napa singin cara PDKT ini kaya napa ngoten. Ah niki wonten niki nembe tugi, Dek. Waliman. Waliman niki wah lucu pol niki. Angsal. Angsal rayate niki sing ten ibu, sing bantu ibu bunyai kali Abah Anas, Mbak Sulama, ngoten lho. Wariman indugi ngono mriko. Koyo napa? Tapi sing ngladeni maem niki Mbak Sul. Weting Trisno jalaran saka kulino. Ambek wariman didelok kok tambah terus ya. Disebul iki semono. Lho ana maneh sing jenenge Mulyadi. Tapi mboten dugi mbek anake teko. Mulyadi niku duwe calon pacar lah gampangane. Tapi gak gelem nggih ngapunten. Cak Mulyadi niku ya seperti itulah keadaan, ada masalah sedikit lah dengan dirinya. Tapi tidak pernah takut, pedenya luar biasa. Hebatnya nih yang santrinya ya Anas nih. Beliaunya ada kayak ada apa? Sakit lah mulai bayi ini. Akhirnya jauh dungo nang Abah. Bah, kula niki pin dungo, lare niku cek kenek. Ya mun wocon ngoten. Wis diamalno. Seje waktu hasil. Kating gawa napa nggawa cewek ini kuten daleme Abah. Ditekek nang balik Mulyadi. Abah ndugi ngaji. Ketinggal Abah ndugi ngaji, Mulyadi mlaku nang Abah. Pede. Abah boten ningali nang ceweke. Jarene Abah, "Mun wis kon maca donga mahabbah." Abah niku kali Mulyadi diparani, "Bah." Tadi Abah disok ambek Mulyadi. Akhirnya ngaji datang mriki-mriki ngaji tafsir. Jare Abah, "Aku rek mambengi mari disek Mulyadi." Ya Allah. Gini Mulyadi ngesek Abah. Ya, ini bagian dari rona-rona kehidupan. Insya Allah akan terus kita peringati Selo tanggal 5 deh ya. Selo nggih. Nah, kalau Dzulhijjah. Besok tanggal 6 Dzulhijjahnya, besok tanggal 6. Cuma mriki biar kadang acara niku dempur, kadang acara ini berbarengan, biarlah ini kami mengambil reuni sekaligus haul masyayikh kita Kiai Haji Anas Al Ayubi diperingati setiap tanggal 5 Selo. Mugi-mugi sedaya kita niki angsal barokah beliau. Amin, Allahumma amin. Terutami ilmu yang sudah kita serap dari beliau dados ilmu sing manfaat barokah. Yuga kula panjenengan sedaya didadosaken yuga ingkang soleh solihah, tul akhlakul karimah, ahli ibadah, ahli maos Quran. Lan muga-muga kula panjenengan sedaya dados tiyang ingkang kuat imane, kuat islami, lan kuat NU-ne. Amin, Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah, ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afihi wa'fu anha. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihi wa'fu anhum. Allahumma anzil rahmah wal maghfirah ala ahli qubur minal mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat. Irfa' lana wa lahum darajat wa kafir 'anna adab sayyi'at ma'ad wal ma'ad. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Inna Allaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Rabbana atina fil ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten ingkang saged dalem aturaken dhateng ngarsa panjenengan, apabila ada hal yang kurang berkenan baik tempat, fasilitas, anjene rencana cilik riyen Basuki ngoten. Cilik tambah suwe tambah mekar. Daripada mekar sih suwe-suwe tambah suwe. Insya Allah ini mulai cilik, yang terpenting menjadi agenda. Insya Allah kalau memang nanti kita bisa bersama-sama setiap bulan, setiap tahun ini kita akan memperingati sekaligus reuni. Kurang lebihnya mohon maaf. Akhiran, wallahul muwaffiq ila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.